sinawung resmine kita sinupa sinukarta mereka tarto bakar dinding ilmu luhur kang tumrap ing tanah Jawa agama aji segorano emae de bojo atine loro wis kandhong penak awake rang-rang motore kanjeng karo rene ta sopirane yen jeneng rambut nyandang karingan tane tambongke tunak weton madion rasa penara gelem madon banyu sak gelase aku melo sak lawase yo Yogyaniro kang para prajurit lamun bisa sira anulada nguni caritane andali rosang Prabu sosro bahu Maes pati aran pati suwondo lelabuhanipun kang
Kinelung Triprakara Gunakaya Puruna kang den antepi nuhoni trahu jas mara ngari mapi emas wiraku warta adase mutan urung layon aneh kutha Praga lingga perang tanding rubismo kariya mukti wong bagus kakang mit palastro yo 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 banyu segara putang banyu ning kali dipikir nang ati lara nganti judak-judak mati rangira motore kanceng nomorene tak soperane aku seneng kowe yo seneng kare nganteni tembuke dipunasi karane ayo bangun akarane banyu sak gelase aku melu sak awase tuku suku patok patok ela-ela Romo menyang Solo le-le payung bondo jentit loloba wong mati ora obat pamedeni bocah urip golek duwe Weton Madiun masuk pinara dalam madon kapal karo tali ganjeng potongan ora iso marah kira gorengan jagung ati
seneng rawane tembung suwe ora jamu jamu godhonge kates suwe ra ketemu temu pisan marai sepen suwe ora jamu jamu godhong maneran suwe ra ketemu temu pisan ada di pikiran suwe ora jamu jamu godhonge telo suwe ra ketemu temu pisan gawe gelo suwe ora jamu jamu godhonge nangka suwe ora ketemu temu pisan gawe lara yo Sebut sawone matang kadung tempat selera betah wet bubuk kulone Jawa yen kepethuk atine lega mati kledhe kulone abang aja sute entu mandang padha cipir mrambat ning kawan acara mamperan nanging liwat manuk kutut manggunge banter yen manut bisa kepengen tuku bawang kleru mrica kadang saya mutia kekonco mangan bandeng karo roti bojo ganteng larakno ati goreng bayek tengah ngawanjan bojo elek tangga ratuyan iso ngendang ra iso nyoleng iso ngendang ra iso ade ngono kutut manggune banter yen manut bisa keblinger manuk ombret mencok nang pager pulang murid temu ora pinter jeruk tanpa gula aja umuk tanpa kuno ngasak arit nganti landhap dadi uwang kudu sregep lukus-luku bathok bathoke elo sira menyang Solo mek wae bayo moto pancen lolo obat wong mati ora obat dene bocah urip golek duwit kita cilik nata lupa elek sithik aku trimo ayame wis kuning-kuning ayame wis iso nyandhe kepang sukat mekare sore wis kumupet pikirne kowe banyu segara seputna banyune kali dipikir nang ati lara nganti surga setengah mati kaya ngene rasane duren omong gedhek ta saponane kaya ngene wong balung asinden wirang isi tak takonane ketana bali mulon apa satyane kelakon lara sampirake macara orang ngampirke banyu sakelase aku melu sak lawase yo awas to
Yo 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 yo. Iya, woi lah, woi, yo, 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 yo. Sipir ledak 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 lera kadang nyampe parang asin sopir jete angore repopin aja coba kelado wile ita ae uda ita ae ita Witor sito solae anu jorono
Ayo, ayo. Iya. Boy lah. Awas, awas yo. Sang pating sikro gelar baris nyawiji kumulu damyada ayo ayo ono tulising sabar lan rimo kita ajar tomo umure sugih kadang lawan mitra kinanje ing sasana lagi loro wong iku apa kune oleh
bende beri punya saurat pangukuk pracino humakate prak kapirot yasik prak jure ayo ajar ridu mawon ngawur-awur tengarane curi koma guru ajar yo pas lah ayo maju ayo iya awas tuh ayo iya ajar suara tetep katiobo korban gede torago ngesti rakata tuwaja lelayu seope ayo iya jika parat kurang toto kaya satrio
Awas, wih Melayu, jarane Melayu, ayo. Sikap parat tan urung tumeke leno ya ya awas yo ya ya ae ya ae ya yo yo ajar, ayo awas, wah aduh halus iya ayo awas ayo ajar men ayo kini bapak nih mau meter ngatik daya dikit ayo awas halus iya ayo awas lah yo awas ayo dek dalanake mati kenek opo yo
pati dikandhe ngoyo sudu coco prapteng dikir sok manyo rakanyo terus yo yo ajar gini lah awas boy yo lah yo yo awas yo ayo awas yo slompret kempret kampung ngokok konang iyang ketipo gimbal konang loro tur slendro slompret belok jaran kebang nyongklang perae ngidul macan mangap megap bocah kanok kalia kipra pustaka kanggo naan reyok prasaja gawe gembira slompret kempret kampung ngokok konang riya ketipo gimbal konang loro tur slendro slompret belok jaran kebang nyongklang ora ngidul macan mangap megap bocah kanok alia kipra pustaka kanggo naan reyok prasaja gawe gembira yo kanca nek isih gembira alerap-lerap banyune segara aklian noprak prawulayan nek dina minggu ke pare wisata
Awas tuh. Iyo, boy, awas, awas. Iya, awas, awas. Ya. Iya, iya, awas. Woi. Iyo, ayo, ayo. Iyo, iya, iya. Iya. Ui, oh. Ui lah. Yo, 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 yo. Sing waspada ora tega rasane ngatiku ninggalake diramu ning persidanganku tansah katon esemu gawe awet rasane ngatiku
ning atiku ninggalake sliramu wito idamanku tansah katon esemu aku kudu melu derehake rama lan ibuku mulih nek desaku wekasan balikku aku titip kembang mawar biru Sol
saiki uripku wis mulya banjur lali rikala jaman semono mangan penak turu penak kerja penak banjur lali marang aku sing romatanan ate kotanan sliramu marang awakku kok tinggal lunga suwe apa dayaku saiki kan kekiting dadi janjimu lali aku ojo